Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Hasbunallah wa ni'mal wakil liman maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil liman maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil liman maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwata illa billahil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Saderengipun kita nglajengaken suka parisuka mangun sukaning manah mrih rahayuning lampah dumateng andika sami ingkang sampun kepareng pinarak lenggah kanthi mardikaning manah ngampil kamardikan panjenengan sesarengan kita ngaturaken syukur wonten Gusti ingkang sampun paring sumber ingkang dadosaken sadaya sumber saha ingkang sampun anyumberi pagesangan awit ridho barokahipun panjenengan kula sedaya pinaringan ridho barokah lahir batin selamat fid dunya wal akhirah Allahumma amin. Salam sesolawat sesarengan kita aturaken dumateng mantasaning umat sesotyaning jagat oboring jagat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita sedaya dipun akeni pinangka umatipun benjangipun pikantuk syafaat Allahumma amin. Dumateng para alim ulama, para kiai, ibu nyai Bapak Haji Buajah ing samya lenggah tartamtu barokah so dumateng pamonging praja lurahing desa ingkang parikedah dados pandam pandoming kawula taksih ingkang tuhu kinurmatan so dumateng para tamu kakung Wiyah Putri ingkang samya lenggah ingkang tuhu panca silarjing budi nuwun kawula nuwun keparenga kalenggan punika kawula jumeneng wonten papan niki saperlu kasampiran sampur pinangka duta wicara ngaturaken pambagyarja dumateng ndika sedaya. Para tamu kakung Wiyah Putri ingkang ndhahat sanyangsa ing karayun awit keparingipun Bapak Sunaryo, Ibu Sulastri saha almarhum Bapak Sapuan Ibu Pujiati kalengan punika ngacarani rawuh benan sami kinen dados paseksen daupipun punang temanten kekalih Bagus Deni Apriandi kalian genduk Deni Kristiani awit paseksen panjenengan dungak restu panjenengan insyaallah kekalihipun manggih wahyu judu sageta sakinah mawadah warohmah Allahumma
Amin. Bapak Sunaryo sakeluarga, Bapak almarhum sakeluarga, sapuan sakeluarga ngaturaken sadaya kalepatan mesti kathah lepatipun mugi kalepatan pendemo kalarunga wonten samudraning asma samudraning tresna saya nambah raket supeketet anggenipun sami kekadangan. Para tamu ingkang ndhat kinurmatan mesti kirang lungguh gupuh saha suguh kirang gupuh anggenipun ngacarani rawuh benan sami kirang lungguh palenggan ingkang boten nuju prana suguh ingkang boten resep sadroning nala Bapak Sunaryo sakeluarga nyuwun agunging wilasaya mugi sedaya kalepatan dadosa pancatanipun anggenipun nyuwun pangapura dumateng benan sami agunging samudra tansah kasuwun dumateng benan sami. Ngaturaken gunging panuwun Bapak Sunaryo Busulastri almarhum Bapak Sapuan Ibu Pujiati ngaturaken panuwun sanget dumateng keluarga ing desa mriki wiwit pamong saha sedulur-sedulur sakiwa tengenipun sudungipun Bapak Sunaryo sakeluarga. So ngaturaken gunging panuwun sedaya ingkang sampun paring pabiyantu amrih rancakipun tata cara ing kalenggan punika. Makaten ingkang saged kawataraken kasambet wontenipun pitutur luhur saking Ngayogyakarta nyesulihi saking kraton Yogyakarta inggih punika tumenggung Loring Prasar Bringarjo. Sumangga Kang Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. On ngopo? Para bapak ibu, para lenggah ingkang dahat kinurmatan, kula namung badhe nyaosi piweling dumateng anak kula kekalih Mas Deni kalih Mbak Deni. Ing kalenggan menika sampun karesmekaken pinangka suami istri. Wis suwi. Iki jane ora perlu ngene iku. Manten wis batang. Lah, engko nek utangku ditagih. Oh iya. Iki syarat iki nggo ngesahi utang e. Ha iya. Wis mila nak wis suwi. Iya manten ingkang sampun dangu menika mugi wonten ing kalenggan menika saged dados tepa palupining putra-putranipun. Gak percaya aku. Aku jane ya ngapusi iki. Aku ya ora percaya nak. Mboten menawi kula ngertos anggenipun sesrawungan antarsipun Mas Percil kaliyan Mbak Deni menika saestu dados saged ndudut raosing manah kula anggenipun gendhon rukun pindha mimilan mintuna. Namung uling kula sepisan namung setunggal kemawon. Aja pegatan. Kowe aja percaya. Iki ping 4 leh pegatan. Lah mulane aku juga nular-nular mergo aku ping 4. Ora tahu, kowe iki ya mek pisan yo wis. Aku kalah. Wis suwe. Kapan kowe menang? Menange nek karo aku karo Cak Kadir. Mila saking menika, lah aja pentepe alone. ingkang kula suwun benjang menawi Nuwun apa? sak wontenipun. Dados benjang menawi nembe sengkel ing penggalih. Mbok ora usah basa ya. Ya ora usah. Angel basa-basa kudu basa. Wah, kae sing ngantek. Karuan wong kene gak ngerti no. Roh rumangsamu ki budaya kok sengkel barang iki kene ra ngerti kok. dadi ngene ya. Nah.
para dulur-dulur tamu sing diundang mrene. Nah, Dina iki nekseni Precil karo Genduk Deni sing dikseni bapak karo mbokne. Wis kelakon pirang-pirang taun ning agih diresmeke saiki ya di iki ngapura ya. iki akale Percil mergo sepi tanggapan golek buan iki. Kowe ora mudeng ngono ki. Mula nek tanggapan ngejak aku aja menek sambatan ngene wae ya. Aja medit-medit. Aja pelit-pelit. Aku kowe basamu kan Yogya. Heeh. Aku makili sitok ki kula arep ngomong apa. Oh alah. Ayo kuwi wong Suriname kuwi. Awakmu saiki ganti to. Heeh. Aku rak moderator. Heeh. Wis engko disambung. Sasampunipun Ora usah ngono ora ngerti kene kok sakwise sakbare iki ya, yale ya. Iki nganggo tata krama. Lah aku Blitar. Blitar. Blitar iki nggon gudange sampunipun dawuh Sing Pak. biasa wae omonge ora usah di ngono barang. Wong kepala rupamu ya ora apik. Aku nerokne klentreng. Sasampeyan Wah sing guyu dulur-dulur njaba kae. ya kuwi penggemare turu Tegalan. Ah ya ora apa-apa. Paripurna dawuh pangandhanipun. Pangandikanipun. Kemana? Paripurna dawuhipun Kang Mas Marwata wonten rawuhipun Abah Kadir saking Sri Bombok Sri Mulat ingkang badhe paring pituwah dumateng Mas Deni Jo Genduk Dena. Sumangga Kanjeng. Ning welingku aja do percaya. Pero apa? Sik to meneng keresik kaya wong sunat. Nyogok silite. Iki papa guyu sik dhewe. Iki pakaian Jawa. Aku gak tau nggih pakaian Jawa. Mula sing ganggu. Iki mau aku lho nggo kursi ganjel. Nah bener. Masamu gak loro. Lara ya presake. Ayo. Risakne doktere mati wisan. Wis tak sumet meneh urip. Masamu mercon kok. Aja ngampe awake dibengi awan iki kalah. Grupe Percil Hengki Selentem lho. Kae sing nom-nom awake dhewe iki kae Percil Hengki Selentem 20 tahun kok. Yo. Wah, duh. Kowe kira-kira Assalamualaikum warahmatullahi. sing nyambung. Kowe iki malah guyu. Guyu ora nyambung. Ora nyambung piye? Lho nek Percil Selentem ya ta Hengki Heeh. Cemple 20 tahun ke depan masih berkibar Yo. sampai putu-putuku iso kuliah sarjana kabeh. Yo. Iki 30. Lah kowe karo aku ki nutut ora ngono lho. Marwata kowe karo aku. Piye kira-kira to? Mbah. Aku ora roh. Wis gampang soal kuwi. Apa? Awake dhewe. Awake dhewe iki ndase ning ndi? Kok me awake dhewe. Nek kowe ngomong ngono diguyu Percil ki lho. Ya men, Percil wis apal banyolan iki. kene urung. Kowe iki urung. Urung. Awake dhewe. Meringis. Nek guyu pipine mundur. Sida ngomong ora aku. Acara selajengipun padu. Asus kan. Kok mutah-mutah mah ngombe apa ya? Iki ngomong apa? Ya salam sik Ya. terus ngucapke apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang minulya. So, Tenan. so wis bener. Ora Gombal. digoreng gelem. Para rawuh ingkang minulya. Para rawuh ingkang minulya. Gandeng kawontenan boten nyekapi. Pramila karcis ingkang sampun kapundhut
kaasta kundur kangge mresani benjing-enjing dalu. Kuwi Kati lelampahan Beranak dalam kubur. kuwi sambutan apa? lho ya kuwi mau. Kok kanthi kawontenan karcis. Aku ngerti ku iki basa Jawa, aku biyen nonton ketoprak sing diomongne ya kuwi angger udan gak main ya ngomong ngono kuwi. Dadi tak apalne. Gandeng Kawontenan boten nyekapi pramila karcis ingkang sampun kapundhut. Lah, kowe ya syukur kuwi tok. iku tok Wis isaku. nganggo basamu ngono, Ya. ngomongi percil kae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sangat terima kasih sekali saya bisa hadir di tempat yang meriah ini. Di tempat acaranya kemanten, yaitu Denny Caknan. Denny siapa? Denko sinden. Denny Supriyadi. Wis sak karepmu lah, sak apalmu. Denny melawan Denny. Ya. Timbangane bingung. Heeh. Saya hanya bisa mendoakan mudah-mudahan mempelai berdua cepat mendapatkan momongan. Wes. Wis 5 tak antemi kowe engko. Sing mumet ki aku. Iki ben tambah neh ngono lho. Lah tambahane jenenge cebong no. Lah aku biasanya nyambut iki nek kemantene iki prawan karo Joko. Lah iki wis ngene aku ya ora ngerti to. Iki adate wong Jawa. Heeh. Najan wis dijabke secara agama, Iya. kuwi mesti dikarke iki karepe diikrarake tangga kiwa tengen ben ngerti dadi Kang Narya. Oh iya. Yusapuan komplit iki wis lega, anake wis ditengeri janur, ditemokke marai kowe iki dudu wong Jawa ngono lho. Gembel. Dudu wong Jawa. Lah aku ngomong Jawa iki. Masa dudu wong Jawa. Oh, Tapi nek aku mbok kon ngomong kaya pakmu tirik-tirikmu ya ora iso ya to. Ame meni tirik-tirik kok ora iso ngibar omong tirik-tirik ngono kok. Bodho ku ya entuk ning mbok aja kebangetan lho. Ya iya. Susah ngomong karo awakmu kuwi, Bang. Aku ya susah ngomong karo kowe. Lho kok iso? Lah wong muni tirik-tirik kan mbok bantah kok. Lho nyatane kaya muni ngono ora. Aku gak iso omong tirik-tirik. Lah wis Monggo kowe wis ngomong. Kowe tuwek lho, kudu kena dienggo totonan lho. Cil. Iki enake aku tak mulih dhewe mari. Mulai arep mlaku. Ha timbang dikeroyok wong tuwek-tuwek loro iki. Alah awakmu kok gak tuwek? Aku ora tuwek kok. Padha tuweke. Aku iki mung kelebihan umur lho ngono lho. Beda. Iki sampean iki arep kaya ngono istilahe nek cara kene ngemut kalen. Ngemut kaleng kok Kalen. kali. Kalen. Kalen ki lak ya kali ta. Udu. Kali ki ombo nek kalen ki cilik. Kalen kok di Mulane to. Kalen. Ngemut kalender. Ngono. Oh, Dadi fisike iki ketok enom ning umure wis akeh. ngemut kalender. Ah. Ya, Ya Ya, wes. Ya piye? neruske omong aku iki lho. Kok iya? Ah, Ya. Kon ngitung kok nek entek bahane terus mampu. Wis kowe iki arep ngendika apa ki pupung disekseni para pini iya sepuh. iya, tak dongakne semoga mempelai berdua ini Wis rasa muk dongakne. Kuwi wis rukun ya sehat. Putuku ya ganteng ya ayu-ayu. Rezekine ya lumintu. Dongakne apa? Wong Sri Mulat ya ora payu. Wis bosok kowe dongakne piye? Jane apike malah kowe iki ndonga nggo kowe dhewe wae. Supaya payon terus ngono wae. Kowe arep dongakne rokok HS. Wong gaene ya dicadhong percil diweni rokok HS. Arep kopi Brasco. jancuk. Lho. Aja lunga. Lho, aja ngamuk to. Lah aku mbok jarene iki mung mbok gojlok-gojlokan tok. Ora, kowe iki Brasco ora brasa kopinya. Apa? Brasa koplomu lho. Oh, koplo ngene mbok jak ngalor ngidul ya. Lah wis enak liyane mati lho. Aku jar go. Lah ora mati liyane do minggat to. Sale apa?
Ya ora betah diseneni terus. Percil minggat, Yuda minggat, Komet minggat. Iki karek aku tok wis 6 wulan aku ya pengen minggat jane to. Kowe ora minggat ben berkarir. Ngono. Percil ben berkarir, Slentem, Hengki, TB, Jok Litik, Jok Kluthuk, Komet, Yuda, Mondo ben berkarir. Nek Lah cek kowe enom, tak kukup. nek cek enom ki berkarir. Nek kowe iki berkubur. Angel omongane. Tapi ya rupane ya. Lucu ya. Lah ta. Ayo ngene coba. Loh. Nek anu ngene wae. Raine tukunan apa piye? Nek apik. Iya, tak tuku kanggo dolanan anakku. Nek bengi tak kon ngedeni anakku. Ayo. Ayo ojo. Ojo dolan. Ayo. Ngono tok. Malah apik kowe lho. Kowe malah kaya ciduk dawet. Ayo ndang. Ya acarane ku bengi cek Bisa wayang tak kulit. terus nih omongan iki. Terus. Rawon tak 3 piring. Rawon piye sego goreng aku kok. No. Iki Enek rawone turun. wayang enek. Aku kok raro turun. Iya, enek Ojo rawone. mangan rawon kulitmu wis ireng. Engko ndak malah kaya kluwek. Iku Ayo, wayang kluwek. kulit sik. Engko bengi iki engko tamu sik. Iki. Nanti malam saya harap kalian semua kembali ke sini. Di situ ada wayang kulit. Wis ngerti ket mau dipacar nang kono ora satok kandhani. Wong Wis kene ngerti. anggit PC kabeh apa piye? Kaiki wayang kulit wis ngerti. Lah sing ngarani gedang goreng ya sapa? Awakmu ki lho ayo. Lah iki. Ayo ya ora. Malah ki ya ora. Ora. Ora awakmu dhewe sing iki budayane dhewe sing ngaji lunga tok padake gedang goreng lho. Karepmu piye? Status sosialmu ki apa? Kok arep mindah wayang dadekne gedang goreng. Wis aku cukup wis 6 wulan kira-kira ya tak tambahi 1 wulan maneh. Nek 7 wulan aku minggat. Kowe 7 wulan paling mek tombok jantung. Gogrok jantung. Gogrok. Mangke dalu nggih sampun kesupen. Lah nek gak mangke dalu kok sesuk. Kang Naryo le digawe wis mulai dek ngenat. Mangke dalu wis ngerti. Apa Nek wayang iki bengi ngerti ra mangke enjing ora, mangke ya dalu. Gawat. Aduh, angel. Engko bengi ya, Lur. kopi lur. Kopi lur. Engko bengi ya, Lur. Aja lali nonton wayang kulit. Dalange Lah, iki. sapa? Iki dalang aku mulai. Mulai. Oh, Lah terus sampe nunut sapa? Numpak apa? Mlaku kowe arep. Rumangsamu sikilmu ge kuat kan apa? Wis 75 tahun lho, mbok sadar. aku nunut kowe turunmu. Iya. Kok iso ora krasa kuwi lho to piye kowe iki? Wingi mobil sing tak tumpaki mobilmu. Dekku. Wah, kuwelo aku. Sumpah gelo. Gelo. Tekan kene iku ora dijak mangan blas mbek kerono. Modar. Iya, anggere arepe mangan kene piye? Wis. Aja rada rono. Pinter akale akeh iki. Kono lho, ngene sing cedak-cedak ngene Lah kono. kowe iki liwat Blitar Kota, Kanigoro, tampire omahe Percil turu. Bareng alas kemeng kowe tangi. Warung iki arep mangan iwak kethek kowe. Iwak kethek opo aku bolak-balik tangi rene. Akhirnya tekan ngene Percil kene. Oh alah Run. Ngerti yo gak nunut awakmu ya aku. Tenan no. Nunut sapa? Lho yo nunut kowe to. Kan mobile loro. Wah, nunut kowe yo ora mangan pisan bodoh. Sorry. Sorry iki pancen ora tak ingoni. Dadi kowe Kowe nunut ta Percil? Nunut Percil. Percil jek 2 dina nang omah. Heeh. Sesuk wis tanggapan nunut ta Percil? Iya, Cil. Tenan. Wih, dijini. Ya, Boleh? ya. Ya, Ya, melok Percil. ya. Kowe ra gelo Sapa? kowe. Aku mau eloni malah gelol. Kowe melok liyane malah ora. Tenan. Melok Yogya kuwi lho. gak, Kowe yo mo. gak. Aku dhewe bunek kok malah ketimbuhan. Aku sing tuweke wis 3 kok. Tambah tuwek neh. Lah mujek Pemujak itu tok ngono. wis nang ngomong apa kono. Bang! Ora omong. Kok dhisik to wong ngomong ikan nganggo dipikir.
Kaya ora duwe utek ae. Ora duwe nek kowe pangan anakmu wingi digoreng. Elak utek ngen sapi. Kok apa? Wong ngomongi nganggo mikir, ngerti ora? Gak. Nek gak nganggo mikir omongane salah disalahne wong. Wong kowe mikir ya salah kok omongane. Endi pilihane? Aku mikir ya salah. Ki mikir ora iki? Karepmu. Saya ucapkan terima kasih sekali lagi atas kehadiran bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian berada di sini. Dan saya mengucapkan syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana telah melimpahkan rahmatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya Allah ya Tuhanku, jauhkanlah aku dari gangguan jin dan setan ini. Ben minggat kabeh. Nyapa kowe iki? Gak mungkin aku pergi karena yang berdoa juga jin. Setan. Yes matur nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi mempelai berdua. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nggih. Wis pokoke arek loro ki ya ta. Ya. Blitar Bablas Banyuwangi. Iya. Sing sabar kowe mesti diparingi ayem tentrem nang ati. Amin. Sabar kuwi wis kuwi. Ayo nuwun pangapunten ingkang agung kathah celometan ingkang boten nuju prana. Nyuwun pangapunten akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, betul. Yo salaman yo. Panuwun dumateng panjenenganipun